Lho, niku mbiyen do merdayoh ten Ngastina. Siji nglamar kalih ponakan kula Lesmanawati, gitu. Ah niku mengko pitukane ya mateni Pandhawa, ya mateni peranakan Pandhawa. Kula niku pun tinten glethek petele angger ngancam mateni Pandhawa sak anake. Niku mesti tekane nggon mletho niku, Mas. Kowe kok maido karo buta loro. Lho kok mboten maido, kula nganggo ilmu titik. Gatotkaca sak adi-adine niku Tegal Kuru ora niat arep jongkeng palegane Koko Prabu Duryudana. Anak-anak Pandhawa niku mung gladan, mung latihan perang ngoten lho. Wong latihan perang kok rusui. Mbok nggih Kurawa niki jak latihan perang genti, gitu. Kudune Kurawa niku saya ngundhake keprigelane oleh perang, oleh nyekel gaman ngoten. Ora kok enek wong latihan kok digegiro, diganggu niku ampun. Nggih, matur gacone Kurawa niku napa nek arep nyingkirke Gatotkaca. Bola-bali gitu, bola-bali pun titen. Kurawa nek ganggu anak-anak Pandhawa, alah niku mesti kewirangan. Loh, upama niki mengke dadi perang sinten sing ajeng mang pamerke? Niku Kartomarma niku ora betah melek. Kaya ngono kon anu karo sapa? Sinten meneh? Surtayu niku ora betah luwe. Oh, omong adol bagus ngono do kabeh ya iso. Oh, gaweane ora cetha kok. Kula iki badhe menjahi Gatotkaca man. Walah cangkem iki nek omong kok. Bengak-bengok kowe arep mateni Gatotkaca ta si trasi. Kowe kok omong arep mateni Gatotkaca nyekel ndas garing ora jigos. Bedal pohong itu uyuhi mubeng kok kemarimu jamak. Wis ngene wae. Kaya rasa dadak kok ki ana rembug. Bakune aku arep nyoba buta loro iki. Pun didelok pripun babare lakon? Iya. Swatama kula wonten dawuh mara metuwon jaba. Perintah napa para wadya wigati ngawat-awati lakuning Kalantaka Kalandaya Parwata Wasilan. Tansah nembah kang pineji Sang Swatama sigra medal. Undang wadya kala mangko rumahat para wadya anambi dawuh ira tan wonten kang samiya kantun hamung nenggo pendidikan wis rampung sang swata monggenya dawuh Wastinata lan kepareng matur paman patih para wadya bala sampun samapta ing gati sawega ing diri kabidalaken sewanci-wanci boten badhe tundha bima. Iya syukur bagi sewu. Malah marwe metu maneh dadi pambantah ing laku Parwata Wasilan. Enjing bidhal gumurus saking Astina Nagri. Ingkang bala putra Prabu Sananira. Wiragaya Wasalira. Lama ing dalane diarta madangi jagat tumungut-mungut aning sabutaing ludir mertabak bang sumirat rata-rating surya nampak mega lan gunung-gunung sampat sang Jawara prajurit bidhaling para kura ketika lumaris lampahira